Monggo mendete sampur ten panitia. Pramugarine rawani ngedum bayar jarine. Ya. Terpantau London menunjukkan jam 4 sore. Margo Laras persiapan meja 5. Persiapan meja 5. Nggih, kangge Mas Tejo wonten London. Salamipun kanggo dulur Blumban, Pak Rangga, Cak Ji, Cak Ran, spesial kanggo Mbak In, Mbak Sri, langganan iwak jaman biyen. Nah, matur nuwun saking London Mas Tejo. Nah, tenan Mas Tejo, biar jelas gamblang setel no YouTube atuti. Panitia Karangjati masih ya nyetak no ini. Ireng-ireng dek. Iya mas. Ireng-ireng. Ireng-ireng dek. Sing lorek-lorek. Kelambi putih sowek lengane nek ditinggal mulih kari kanene. Ireng-ireng abang-abang dek. Ireng-ireng abang-abang. Ireng-ireng sing abang-abang kadung seneng saben dina nyawang. Ireng-ireng dek. Ireng-ireng lah kok seneng ireng dek. ganti sing ijo. Ireng ganti ijo wis kadung seneng jebol cek duwe bojo. Ireng mas Soklat atuh dik. Ireng Soklat ireng sing coklat kadung seneng ditinggal minggat. Ireng dek. Ijo Ireng dek. sing ijo Ireng ijo bolak-balik wis kadung seneng jebol sing duwe bojo. Ireng-ireng Mondo-mondo dik. Ireng-ireng Mondo ireng-ireng sing mondo-mondo kadung seneng digawe delok. Ireng dik. Putih Ireng dik. sing putih Ireng putih nek wis seneng gawanan mulih. Mame mas ya
wae pating grandol ya duduring japula nepok pandul suweso beten datar yen kopi tak trimanku ora ake batalanmu kuwi apa batanganku ijo dek apa alon-alon ae aja krungu-krungu Kak aja kok krungu lho Kak Pratin desa